Atika nyanyi dong. Betul. Musik goreng. Sahida. Presiden dipaksa mudhun parlemen. Jarene kasus ngene nanging rono nyatane. Jadi korban politik Orde Baru. Reformis palsu. Mas Adi Andi Asu LSM opo Bardeng Ormas opo mung RT sing penting tumindake. Asu. LSM opo partai Ormas opo mung RT sing penting tumindake.
roba